Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepanaken nggih, nami kula Elisa Diva Astrianti. Asal saking SDN Pojok Sari Setunggal. Kelas 6, Dusun Pojok Sari, Kecamatan Sukamoro, Kabupaten Magetan, Provinsi Jawa Timur. Kula badhe nyritakaken cerita ingkang irah-irahanipun Cecen sing gumedhe paling mulyadi. Cecen iku manuk cendrawasih sing paling ayu ing alas Papua. Wulune endang lan alus kaya sutra. Nanging emane kaluwihane iku ndadekake dheweke gumedhe lasana umum. Dolanan yo Cek. Pangajake ngurusi manuk nuri. Wangsulane Cecen ngerikake. Ngopo to kok mau dolanan karo aku? Aku gak ora nakal to. Aku wedi karo coba sekarang dulu. Pancen kaya ngono kuwi sikape Cecen marang kanca-kancane. Kaya padatan, Cecen nyecok ing sak dhuwure wit matoa sing rumput. Yen nyawang Cecen lagi mencolot ron-ron bene, suwiwine sing akan lagi mengkilap, uga nambah ngesemake. Nalika Cecen arep mabur mulih, dheweke krungu swara njaluk tulung. Tulung! Tulung! Cecen wis padhakake swara iku. Jebule mumut disemut terang-terang sing kejebul blumbang. Kowe to jebule? Panyapane Cecen. Tulungan aku, Cen. Yo, sing sabar, aku tak golek cara. Sawise mikir sedina, Cecen banjur metik godhong ing cedhake. Nanging angin gedhe ngaburake godhong iku lan jeblok ing sakjabane blumbang. Cepet Cen, aku selak ora kuat. Yo, sing sabar, aku tak golek godhong maneh. Matur nuwun ya, Cen. Yo, padha-padha. Ngene, kowe iki yo mbok ajarani. Piye Cecen nek ora aku? Nalika iku, ing alas Papua lagi ditikani wong bedak. Kakak Nuri, kakak tua, manuk Nuri, cendrawasih sing dadi buronane. Amarga ora disenengi kanca-kancane, Cecen ora dikandani. Hemot, kowe arep menyang endi? Arep kandhani Cecen, mau wis cedak kene jare. Alah, ora usah. Ben dheweke digawa wong bedak, aku wis bosen karo dheweke. Ya aja kaya ngono to karo kanca. Apa kanca? Ing kanca ki ora ono sipate. Ya mesake kok senajan dheweke gumedhe lan nyenyekan, dheweke uga apian lho. Aku wae iki ditulungi. Mbok menawa gumedhene
Mumut age-age menyang omahe Jajan lan ngrambat ing sirahe Jajan. Ngopo to kowe iki? Aja seru-seru. Delokan kae lho. Akeh ngombe bedak. Endi to? Kae lho, ya wis yuk golek umpetan. Jajan lan Mumut banjur ndelik ing roakan wit. Sawetara wektu wong-wong bedak mau ngalih saka papan kono. Wes, aman saiki Mut. Oh iya, matur nuwun ya. Nek ora ana kowe, aku mesti wis dibedak wong kuwi. Yo, padha-padha. Awake dhewe iki ra ya kanca to. Sakjane kowe iki duwe sifat apian cek. Nanging kowe iki angkuh lan nyenyekan to. Hehehe. Apa mergo sifatku kuwi aku disimiti kanca-kanca ya, Mut? Kurang wae ya kaya ngono kuwi. Sawise dielingake Mut, Jajan uga ngowahi janjine iku. Mekaten kala wau cerita Jajan sing gumedhe.